去我跳我去我放我去我放我去我放我去我放我去我我去我放我去我去我去我。Suruh berita al kabeh. Sepisan yo kesel. Yo, Slempret nyempret kempong. Sepi bisa
kadang seni dumateng pamirsa sedaya, dumateng sedulur budaya seni kuda lumping, dumateng sedaya anggota Krida Putra Sejati ugi sedaya penonton ingkang kawula hormati, ingkang boten kawula sebar setunggal punapa setunggalipun. Linangkung dumateng simbah Bapak Nun Sudianto ugi Mas Fajar Purnomo selaku Ketua Krida Putra Sejati. Ing mriki kawula badhe nyuwun medal sawetawis saking panjenengan sami kagem maringi dawuh sekedhik khususipun kagem anggota Krida Putra Sejati langkung dumateng masyarakat Dusun Senden, linangkung masyarakat Desa Jati Jajar ingkang kawula tresnani. Dumateng Bapak Sugiarto selaku penasehat Krida Putra Sejati wedal panggenan kawula aturaken. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, sedaya ingkang kawula hormati, langkung-langkung ingkang asalipun
lali sumber kadiwasa So
Aku
Suruh geletak al kabeh. Sepisan ya kesel. Yo, Slempret kempret kempong. Garingan mas. Ranggo musik. Biasanya sih jadi sisi itu apa akeh men. Rasanya ya wis. Rasa jaluk lewong. Kosong kabeh sadulurku budaya sadulur kang wis paling paling ana ning mung tembung matur suwun luputku kabeh jaluk ngapura luputku kabeh jaluk sedulur kang kasatritro lan kang ora kasatritro sedulur kang wis melu nderekake ana ing Jumbiah ana ing wulan Muharram tak jaluk kanthi renaning penggalih tak jaluk kanthi ikhlas ing ati ayo enggal padha pamit enggal padha bali ing papane dhewe sepisan maneh matur marang pemuda yang sedih dalem para pemuda ana tangkah sedih lan sak kiwa tengen sapa mendi wae sampean rawuh tak suwun enggal wangsul ana ing papane dewi-dewi sepisan maneh yo untune wis wengi bocah-bocah kabeh padha enggal bali. Pulang sayang, kita pulang. Pulang bareng. Bareng-bareng pulang. Yuk bareng-bareng yuk. Lilan mana panenmu meskipun hati sedene bagaikan sulit sing bisa ngladeni sliramu pancen takon jroning ati nika masih kadresani angin sedih kados pundi yen kawula
Dimerengke, sesuk meneh. Ayo. Iya. Di rumah ya. Iya, Pak. Dimerengke iki dalane. Di Wahyu. Yo. Yuk, buka. Ayo. Kembali tingkat kesadaran awal. Kembali tingkat kesadaran awal. Dan kembalilah tingkat kesadaran awal. Mbak, yang wis tarik des. Balik ke rumah. Siapa yang balonnya jadi kembali tingkat kesadaran awal. Balik. Iku wis iki gare gowo rono iki.